Panjenenganipun Bugi Sum mung mesam-mesem tanpa ngendikan belas. Nggih. Semonggo Ibu dipun rahapi dedaranipun. Katuran tindak kene nak ya. Alhamdulillah Ibu Gisum menika panjenengan Ibu Kades. Nggih, ya lanjut. Apa kowe ra kelingan? Iya panggah kelingan nak ya. Hey! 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 Oh! Hey! Hey! Iki kang ngerasa joget monggo. Bapak monggo kadahar. Hey! Hey! Nadyan aku bocah Wasik. Penyu armada. Ora susah kate nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Pancen isih dadi lakon.
Wah, tenan suarane iki jan jas suwe ora ketemu saya nglangut suarane. Jene iki nderek ajar lho, Pak. Oh iki to. Lah wong latihane kaya ngene lah terus lek wis pinter kaya ngopo to ya. Nggih, kasegejakaken menika ingkang saweganing pati sedaya pakurmatanipun. Nah nggih, yuk lanjut. Apa kowe ra kelingan? Hey, yo. Hey, hey. Ana karo padha lelungguhan kegocekan karo aku. Iki salah satu ngeling Sampun langgam katuraken. sampun katuraken